Pantar konco-konco musik kreatif Sedayu. Yo, masih ngaleh. Kok ngaleh ki ngapa ya, Mas? Ora piyayi sepo nang ngene mbok ngene-ngene kok. Tak jupi roti wonder lho. Di Roti wonder. Mas Kamto, luar biasa yang punya SBR, Mas Kamto luar biasa. Ya. Aha, super sekali. Pada kesempatan siang hari ini, sinarangan pamuji pandonga pangestu Purwawasesa katur panggrekaning busana, Dimas Kujo kalian Mbak Inah Alahala. Suka panglipur. Ki uluk salam sik. Nek. Ya Nera mau busane dereng rawuh iki sampun. Nggih. Aha. Ngaturaken sugeng siang Bapak Ibu besan saking pundi to, Mas? Sumberjo RT 04. Oh, caket ki mawon. Nggih, benten Nggih, RT. Benten RT. Sugeng nenggahan kadis kekeco Pak Bu. Nggih. Pak RT. Sugeng Pak RT. Aha. Pak. Parete. Kok sajak malu-malu ngono lho. Pak RT. Salim. Salim. Ya, celah. Wah, RT ne iki jan metisil ya, Mas? Kok metisul nggih? Cilik. Pas sulit metisul. Lah iso to. Pripun, Pak? Berarti Cilik tapi kasihate gede kuwi Mbak Ina ya. Ji. Maturata lah megake wong kok ya. Nyekar, Mbah. Ngudang Ngudang anak. anak. Oh, nggih. Pak RT niki paring asma sinten, Pak? Anom Surata. Beh. Dalang nih kok. Anom Surata. Lah urip meleh. Kok urip meleh? Beda. Oh, beda. Kok urip meleh mangsane. Dawuh Nggih, dawuh saking Pak Pak RT RT. Surata. Ngudyang anak. Ngudang temanten Saripin. Leres sanget. Keparengon derek jumeneng. Derek beksan Nggih. Pak RT. Aha. Mboten? Boten. Iya lah, ya wong Pak RT. Boten. Pak RT ki mau ki munine ngono, awakmu Awani gak salim, Pak. Iya, mboten. Boten ngono boten. kok. Ji, kan jawi ngundang anak putu, ugi badhe ngundang Mbak Ina. Lah iya. In, Nun, kok seliramu digundang karo Mbak RT kersa to? kersa Pak, kula niki geleman kok Pak. Monggo Mbak RT keparengon derek jumeneng. Garap Pun saestu. Gara pripun mon oke. Monggo Pak, Pak RT. Beksan. Urung ditabok. Bobile warga ing lingkungan Sumberjo ingkang kepareng derek sinarengan beksan kinarap irama tayub ditata murih guyub mudanganan
Monggo kebarengan dari Jumeneng. Kang Mas Bayan Juyanto juragane Selepan. Monggo. Kula tujuaken panjenengan Kang Mas Jumat Yugi. Para-para ingkang keparang stay tune bersama Duta HD Streaming YouTube.